yo Kakak Seto. Ayo dek. Yo. Iya. Yo iya. Yo iya. Yo iya. Yo iya. Ya.
Senyum dah.
Tos. Oh, oi. Iyo, ayo Sa. Ae. Oh iya. Ae. Oh iya. Ae. Oh iya. Oh. Iyo. Oh, oi. Yo. Oh iya. Ae. Oh iya. Yo. Tos. Yo. Kimplaces. Sluku bato lailo. Sirama menyang solo leo payung muda. Mak sendit lelebah. Wong mati ora obah. Yen obah medeni bocah. Golek duit. Suku bato lailo. Sirama menyang solo leo payung muda. Mak sedih Lelebah. wong mati Ora obah. yen obah Medeni bocah. urip Golek duit. ya Oh iya. ya Oh iya. oh He ah. ha Oh iya. oh He oi. oh He oi. He oi. He ah he. He ah he. He ah he. yo Oh. Oh. Oh iya. Oh eh. Jumangkang ing ayuta nenggih para tamtama sigra rampak anggraring baris angayai darmaning satriya iya oh ao yo iya oh ao yo iya oh ao yo iya oh iya iyo iya iyo. Nyos. Ha ho oi. Ha seju cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Seju selan cuek baru malu. Aduh adek ini juga abang yang rayu. Seju silan cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu.
Keri mandek ya. Guyu sithik ya, Ban. Iki ketuane saiki lemu banget, Mas. Subur makmur roh Jinawi. Kayane Mbah Kotel iki akeh. Ayo edan. Wetenge dikemes ke sithik. Nah, rada sip. Cantik. Mendak. Nah, nanti asip. Oke, ya Mas. Oke, baik lanjutkan Mas Alfek monggo. Sikat. Yo. Idul kae apa manuk baladewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taati agama ben uripe ayam tanpa muga mulya
kira pensil tak taunya pensil. Waktu ku tolol aku nggak tahu yang nongol ku senggol ku kira botol taunya pentol. Tembak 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 Iya, os. Buto manunggal sos. Iya. Os. Buto manunggal. Ayo. Os. Lagu citra tumida angkara kasarira winureng lutira mamprejur taing sanma datang cita ing karya. Os. Ayo. Ya.
os a o os Topinda Amporo Kasaliro Linure Gutiro Kapecurane Jalmo Tata Cipto Ingkaryo os os
leri ler leri ler tandure wong sumilir tak ijo royo royo tak sanggup temanten anyar tak sanggup temanten anyar jangan jangan peneno limbing kuwi nyulo nyupeneno kanggo baso tatatira kanggo baso tatatira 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 kumitir pedaing pinggir kemana sumatana kanggo sepo mangko sore kanggo sepo mangko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surah surah yo Puspita, halo. Ada yang ngasih bisa Cek wah. Situ saya ngaturaken pambagio kalajengan. Wilujeng dalu saking dumateng para pamirsa, para paduman kesedihan jadilan Gagak Seto. Aja Mas. Ing dalu punika makarya sinerengan kanca-kanca paraga putri Kimplah CS. Kimplah CS iya Mas. Luar biasa. Gedruknya Mas. Gedruknya dari Buta Manunggal. Buta Manunggal. Buta kan. Para buta-buta bersatu berarti. Manunggal kan bersatu ya Mas. Dihadirkan tentu tempat spesial untuk Anda semuanya. Ya. Bareng kanca-kanca Kimplah CS Gagak Seto. Monggo kanca-kanca. Monggo Pak Duko. Beriok kru. Sekar mekar lan melah diri nonce katon kinelo dakati aneng jagat kat
tresna Sika Tiada yang lebih indah, tiada yang rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu, rembulan kang sumunar nyekseni Ya ya sarana liya mung sira sayangku. Gagak seto Tim Lonses Cinta Melia Ada Mas Gusti Arjuna. Sudah Bos Pitalono sudah. Iya. Ya ada pamundutan lagu apa Mas? Hati-hati Hati-hati ya Mas. Kawasan gak apa-apa sih. Enggak apa-apa ya. Mungkin ada request yang lain Mbak Dita. Heeh, ada permintaan lagu mboten? Iki pemudane ora do request lagu iki Mas. Aslinya wis mumet. Wis mumet to. Jangan mumet ya teman-teman. Wih. Iya kan iki sesumpah pemuda toh Mas. Betul sekali. Masih, ya. Ditunggu event di tahun depan. Iya betul. Semoga akan lebih meriah lagi. Wih. Sip. Sponsornya makin banyak. Juga masih mengucapkan terima kasih sekali untuk sponsor ya. yang telah memberikan seluruh bantuan dan atensinya sehingga pada malam hari ini terselenggara dengan lancar. Ngasih harap tiba aku Mas. Ya. Ya. Ayo Mas. Kanca-kanca. Yo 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 yo. Sebelah kita. Ayo Mas Sampai. Boleh ising kaya apa wong nyatane kelakon seprene anggar gandra wakasane malah bangun tresno Benda tuturupa ning atine dadi tak kewer jos kemati mamang putra yemi mintuna Mas Sika bisa maklum rakyat alayang Yono urip coba lan kudane kabeh supran lene naranganti dadak dadi pripun Pak dadi gawe mboten Pak dadi gawe dadi gawe
Nek cara ri ngono rene nusuk wis semengkrang. Oh, menusuk sampai sini, Mas. Kuwi carane Sudah mau masuk. Wis griming-griming, Mas. Nek carane tete ngono ki wis semriwing. Wis, heeh. Tek yo, dongke. Engko sik Mas ben tekak kene sik ta Mas. Mugi OTW ngene-ngene lho. Sek mentit. Heeh. Rina wangi dadi ati. Yo yo yo. Hati-hati sampun ngatur nggih, Pak. Aduh wis dadi, Mas. Rasida tak matur suwun wis dadi kok. Tebaske. Bagaimana Gedruk masih kuat? Masih, Mas. Masih ya. Masih. Sudah minum belum, Mas? Sudah. Buta manunggal, Mas. Gedruk Buta Manunggal biasanya dalam satu pagelaran iya, Mas. langsung 15 lagu. 15 lagu luar biasa, Mas. Ya ampun. Gedruk 15 lagu sing mandek raubah ganti biaya pementasan. Oh lho iki lho. Nek ngasih orang ngene-ngene mengganti biaya pementasan. Iya. Ngono, Mas. Ya, masuk ya. Aduh culik sih. Iya, nggih. Pripun? Lagu lagi? Lagu lagi. Oh, dikasih lagu terbaru. Innallaha ma'asabirin. Ma'asabirin. Allah bersama orang-orang yang sabar. Neng aku ki wonge ra sabaran ki, Mas. Dantil miso. Wajib, Mas. Kayak dhewe arep menyang rene mau. Iya, Mas. Harus rempet wong. Oh iya. Neng sing rempet malah wedi karo dhewe ya, Mas. Nggih. Anjir. Ya. Ya. Hey! Aku sabar kok, Dik. Sabar. Gagak sedo. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legine rasane pahit tenan. Mangan mangut lele kok rasane padha tempe. Apa kaya kene rasane wong ora duwe sika. Cintaku mbaya sabar lenasu. Nasu kape isa. Rasa cinta kanggo mencucu emanen paras. Bagusmu koyo atimu rungono kembangan manismu. Gimana Jess? Yo! Tuh sayang ngapuntene saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, nanging aja sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Cinta Tresnaku ora bakal luntur sayangku, ora bakal goyah najan kahanane kuda. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Ya. vampir. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legine rasane pahit tenan. Makan mamut lele kok rasane padha tempe. Apa kaya kene rasane wong ora duwe. Sano Cintaku sampun lenasu, nasu kabeh iso. Rasa kudu nganggo mecucu emanen paras bagusmu karo hatimu.
yen dereng saged nuruti apa karepmu nanging aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah karena aku bakal setia ora mungkin berdua matur suwun sampun ana carine saben dina aku bakal setia ora mungkin berdua matur suwun sampun ana carine saben dina ya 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 kondur ayo buta manunggal husa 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 sway oh os os buta manunggal yo bali yo tos la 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 os hey la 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 os os boyo boyo yo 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 oi oh ya ya oi os yo boyo ayo cara kete yo YGR
abo abo oh ae Yo. aus ae aus hey os hey os ta ơi Yo. Ayo Sa. Buta senior iki kudu ngono kuwi Mas. Kudu. Iya. Ndak ngisin-isin ke junior. Sok ora junior kalah. Ayo. Iya. Iya. Ayo, aus. Canda yo. Taman anyar pohon randu bergoyang-goyang gadis cantik siapa namanya hatiku riang terbayang-bayang Yos. Yo ơi hey os hey Lagu citra tumindak angkara kasalira
cita-cita karya. Sanda Stefan
Saya bernyanyi ya Tuhan, memang sengaja untuk menghibur hati yang duka. Ya oh. Sagung dumateng para pamirsa, sagung dumateng kanca-kanca komodika kali Ajir Kidul. Mekaten atur pasugatan kula sakanca para pamatri budaya, kesenian jadilan gagak seta featuring Kimplah CS. Ambok pilih anggenipun kula sakanca atur panglipur kathah klentah-klenturipun, kathah tindak tanduk kirang tep kirang nuju prana, saestu nyuwun sih lumuturing samudra pangaksami. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sedayanipun. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu.